Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal khitana min ba'di amaratil iman wa faddala rasulahu bi syari'atil ikhtitan wa salatuhu wa salamuhu ala khairil insan sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila akhiriz zaman. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu abidun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisin rawahu Tabarani fil Mu'jam an Ummi Atiyah anna nabiyya yaqul ya umma Atiyah ikhfadi wa la tanhiki fa innahu akhdha lil ba'li. al hadis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Ingkang kita mulyakaken para kiai, para ulama, para sepuh bini sepuh, wabil khusus dumateng panjenenganipun Simbah Rama Kiai Mukhdari Al-Badar, dumateng para simbah yai, para ulama, para asatidz ingkang sampun barokahi majelis menika. Kita dongaaken mugi-mugi para rama yai tansah pinaringan sehat badane, kuwarasan dohir batine, barokah saged nuntun kula jenengan awit donya dumugi akhirate. Amin Allahumma. Dumateng para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat sedaya ingkang sampun nyengguyung acara walimatul khitan wonten ing dalu menika, mugi-mugi kekempalan kula panjenengan sedaya dipun catet kesaenan dening Allah Subhanahu wa taala, mlunturi saha nyawabi dumateng kula panjenengan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat badane, kuwarasan awake, kanikmatan dohir batine, kathah rizki sandang pangane, gambil maisah pangupa jiwane, sholih lan sholihah dzurriyae, wabil khusus lare ingkang dipun supit wonten ing dalu menika. Kita dongaake mugi-mugi dados lare ingkang sholih. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat julasa inal kurama al a'izza hadaniyallah wa iyyakum wa iyyakunna ajmain. Dipun dawuhaken dening para ulama, dipun sebat tenggen kitab Qutul Habib ala syarhi Fathil Qoribil Mujib, atawin sing terkenal Hasyiyah Al-Bujairami alal Khatib. Dipun ngendikake bilih innal khitana min da'bil anbiya'i wal mursalin
sak temene khitan nyupit anak nalika dereng baligh menika termasuk tingkah laku kebiasaane para nabi lan utusane Gusti Allah. Bahkan dipun ngendikake dening para ulama wonten 15 nabi sing lahir langsung dalam keadaan mahtunam biyadil kudratil ilahiyah, dikhitan langsung secara otomatis dening ngersane Gusti Allah. Wonten pinten nabi? Gangsal welas. Di antarane siji wonten Nabiullah Adam alaihissalam, loro Nabiullah Syis alaihissalam, tiga Nabiullah Nuh alaihissalam, sekawan Nabiullah Lut alaihissalam, gangsal Nabiullah Salih, Nabiullah Musa, Nabi Syu'aib, piyambakipun Nabiullah Sulaiman, Nabi Yahya, Nabi Isa, soho Sayyidul Wujud Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaane, piye hukume nek ana bayi ora disunatke wong tuane ning disunatke karo jin? Umpamane ana jin Islam lajeng mara nenggon anake wong Islam lanang, lajeng disupit dukune ora saka menungso tapi suka dukun jin. Angsal napa mboten? Jawabane oleh mawon, wis cukup. Ning dipastekno sing disunat mek ndure bloko aja kabeh. Wabuh mangke entek malah ra sida gawe. Naudzubillah min dzalik. Hadirin wal hadirat, Kanjeng Nabi kita niki maringi dawuh dumateng kula jenengan, kenging menapa kok para nabi niki nggadahi syariat khitan? Dipun jawab tenggen Al-Qur'an ingkang kula aturake, Bismillahirrahmanirrahim. Sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu abidun. Mergo syariat khitan menika dadi sibghae Gusti Allah, wenter sing kanggo nyelup wong Islam supaya kanggo tetenger lan alamat minangka tanda nggo bedakno antarane wong sing taat kalih tiyang wong sing maksiat. Naudzubillah min. Kula contohke, wau di antarane nabi sing kiyambake langsung lahir dalam keadaan sunat niku Nabi Sis. Riyen abah kula nek cerita, biyen niku Nabi Adam alaihissalam kali ibunda Siti Hawa niku ana para padu sithik gegeran, jenenge lanang karo wedok, bapak karo ibu kadang cok tukaran, hal sing biasa, sing penting ngobar kuwi rukun. Allahumma. Malah ana wong niku lek matur kali bapak kula riyen niku abah niku nate crita, ayo nang ana wong lek ngomong karo aku, Mbah Yai nyuwun dongane. Lah ana apa Pak? Kula niku kalih garwa kula niku tukaran pun 10 tahun kok. Lah anake pira? 12 lho ya. Wong tukaran kok anake sak losen. Iku terus lek gawe kepiye? Hadirin wal hadirat, Nabiullah Adam karo Sayyidah Hawa do tukaran geger. Ujare Nabi Adam sing dadekno wujud anak rupa menungso kuwi mergo titi manine wong lanang. Ujare Siti Hawa sing dadekke angkrem bisane metu lahir jabang bayi kuwi rahime wong wadon. Allah Ta'ala niku Pak Bu ingkang kula mulyakaken, nek ndamel menungso niku luar biasa. Makanya pangeran nek ngemutaken dumateng kula jenengan, wa fi anfusikum afala taqilun.
Apa sira ora padha gelem mikir duweni akal supaya ngrenungi maring jero awake dhewe sing jerone awak niku ana pira-pira tandha saking kebesarane Gusti Allah Ta'ala maringi kehebatan rupane nopo rahime wong wadon niku luar biasa meskipun ketoke cilik koyok balon ning iso melar persis plembungan cara wong saiki jenenge elastis pokoknya gratis ngono niku aneh. Makane Allah Subhanahu wa taala nek gawe kebanggaan dumateng kula panjenengan niku Allah nek cerita Bismillahirrahmanirrahim wa nukirrukum fil arhami ma nasya'u ila ajalim musamma summa litablughu ashuddakum wa minkum may yutawaffa wa minkum may yurdalu ila ardalil umur wa nukirru fil arhami manasya kula jenengan dipun damel dening Gusti Allah tetep ing jerone arham rahim sing disifati Gusti Allah manasya sesuai kehendake Gusti Allah. Sing aneh niku rahim sing semono cilike dinggo adah bayi kembar loro ya muat, dinggo adah bayi setunggal ya muat. Bahkan teng Mesir niku wonten kitab asmanipun Al-Furuq fi Anwa'il Buruk nggih dipun dawuhaken Imam Al-Qarrafi teng Mesir niku wonten wong wadon hamil ngandung bayi jumlahe 17 alhamdulillah rahime siji ning bayine nganti 17 sing wedok ya dalam keadaan sehat anake lahir sehat-sehat apal Quran kabeh alhamdulillah. Wah niki nek wis kadung ketemu dongane Kanjeng Nabi niku mesti mandine Allahumma. Contoh setunggalipun wekdal sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu niku kiyambake dipun atur dening ibuke ingkang asma Ummu Sulaim kiyambake kali sahabat Anas bin Malik diajak kali ibuke bakdo khitan bakdo sunat supaya ngadep dateng Sayyidul Wujud Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Sayyidah Ummu Sulaim dikenal juga sebagai Ar-Rumaisa. Rumaisa niku maknane wong wedok sing bloboken mripate mergo arang-arang turu setiap dinane mesti tahajud minimal 5 jam kawit jam 12 tekan subuh kaya wong wedok kene Allahumma. Wong kene do bloboken mripate kakean turu. Sayyidah Ummu Sulaim sithik turune nganti gerah netrone metu bloboke terkenal sebagai Ar-Rumaisa. Saking kentenge Sayyidah Ummu Sulaim beliau nggadahi karomah nalikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nembe Isra Mi'raj niku mirsani ana serit rambut sing mlaku neng swarga karo trompah sikil didengokke karo Kanjeng Nabi jebul gadahane Sayyidah Ummu Sulaim. Tanglet Kanjeng Nabi kok aneh lho, aku urung mlebu surga kok serit rambut wis tekan surga. Aku durung niki tenggat riwayate Imam At-Tirmidzi. Aku durung mlebu surga kok wis ana sandal tekan jero surga. Lah nek sandale apik nek kermen tah apa cepet men. Swallow madhep ngulon kabeh. Sareng kados ngoten Kanjeng Nabi tanglet. Ma amaluk ya Ummu Sulaim, he Ummu Sulaim, sampean ki ngamale apa kok duweni karomah keistimewaan kados ngoten? Kula mboten nggadahi karomah napa-napa. Duwe mesti.
Apa jajal disebut dilang-eling oh nggih ya Rasul disebut dengan riwayat Imam Muslim dengan sahih dipun dawuhaken jebul-jebul Ummu Sulaim niku wanita sing luar biasa saged didik putrane dadi waladun sholihun wong lanang sing diridhoni Gusti Allah. Alhamdulillah. Ceritane ngeten, piyambakipun Ummu Sulaim utawa biasa dikenal sebagai Ummu Tolhah niku swijinipun wekdal diaturi tanglet kalih Abu Tolhah garwane. Ummu Tolhah dalem ya Aba Tolhah kowe ngerti dhewe iki ana panggilan jihad sangka Rasulullah. Biasane nek Kanjeng Nabi manggil jihad iku wong mukmin kudu cepet-cepet mengikuti dawuhe Rasulullah. Sekali ana wong Islam dipanggil Kanjeng Nabi kongkon jihad kok ora gelem, langsung turun Quran surah jenenge Al-Munafiqun, nerangno wong-wong sing munafik. Bahkan teng Quran ana jenenge baroah, Allah cuci tangan saking wong-wong munafik. Kula contohke ayate. A'udzu billahi min syarril kuffari wa min ghadabil jabbar. Al-izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Jadi sunahe nek maca surah At-Taubah aja diwacakno basmalah. Mergo hukume maca bismillah tengahe surah At-Taubah makruh, nek nang awale hukume haram. Kenging menapa kok haram? Sebab surah At-Taubah nyritakno adzabe Gusti Allah muring-muring nang wong munafik. Ora pantes kok didhisiki nggawa bismillah sing isine Ar-Rahmanir Rahim, nyritakno sifat welase Gusti Allah. Hadirin wal hadirat, Allah taala ngendikaken tenggen surah At-Taubah, ya ayyuhalladzina amanu malakum idza qila lakum firu fi sabilillahi saqaltum ilal ard. Wong-wong mukmin, kenging menapa nalikane awakmu diundang supaya jihad fi sabilillah dening Kanjeng Nabi, kok tak delok awakmu rasa-rasa ra gelem cepet-cepet mangkat. Kowe kudu ngerti wong sing kaya ngono kudu dibendoni Gusti Allah. Allah gak seneng karo wong sing model kaya ngoten niku. Wakhire wong Islam setiap Kanjeng Nabi niku maringi ngongkon jihad niku langsung piyambakipun wong-wong Islam cepet-cepet mangkat, mergo khawatir engko ana surah sing kanggo kiyambake turun. Naudzubillah min dzalik. Makane niki hikmahe, kenging menapa kok saurip-urip Kanjeng Nabi mboten nate adzan. Niku mboten nate. Dipun jawab dening Ibnu Qayyim Al-Jauzi tenggen kitab Hadil Arwah ila Biladil Afrah, sebab sekali Kanjeng Nabi kok adzan, hayya 'alas shalah. Nek nang Mekah iku ana tambahane haha. Sekali Kanjeng Nabi kok hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, wajib hukume jamaah 5 wektu fardhu ngain, ana wong wani ninggalno mlebu neraka jahanam. Naudzubillah min dzalik. Berarti kula jenengan malah wajib 5 wektu kudu marana masjid kabeh. Ana rasa-rasa apa meneh nang sawah utawa nang pasar dodol wedhus barang. Lho langsung dicap munafik kalian Gusti Allah mangke. Ning Allah sakne umate Kanjeng Nabi ku ora patek kuat. Nek zaman Nabi Musa ngono ya diwenehi 50 wektu 1000 rakaat kuat-kuat wae. Ha umate Kanjeng Nabi wis gering-gering, cilik-cilik, cendek-cendek rasa-rasa sisan. Nek ngentut tambune ra enak sisan. Disakake dening Gusti Allah mek dikeki 5 wektu ngono wae ora wajib jamaah. Neng yo aja ora kok terus ora jamaah, yo tetep kudu jamaah. Neng ora wajib cara fikih mazhab kaul dhaif Imam Rafi'i, meskipun Syekh Nawawi ngarani fardu tapi kifayah. Sing aneh niku Pak, kula maca niku tenggen kitab Kuflut Tho'ah fi Bayani Ahkamil Jamaah.
niku wonten madhab jenenge madhab kaum Khawarij ngarani jamaah salat 5 wektu niku ora sunah ya ora fardu, hukume malah haram. Aneh mboten? Dadi wong kok jamaah nang masjid dosa gede cara wong Khawarij, mlebu neraka. Aneh pendapate. Alasane napa? Sing imam dudu golongane kiyambake. Dadi peh ora kiyaine sing imami terus jamaah hukume haram. Niki keliru. Fatwa kaya ngeten iki jenenge sakarepe dhewe. Piye wae jamaah niku dakbu Rasulillah, kesenengane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Abu Tolhah niki ngendikan kalih Ummu Sulaim, iki aku arep mangkat jihad fisabilillah. Ya Pak, tak dukung sampean, nanging sampean ngerti dhewe anakku lanang iki lagi lara, cara sampean kepiye? Pun Pak, niku urusane kula, mangke gampil kula sing ngurusi. Temenan? Nggih temenan, gampil niku urusane kula. Oh ya wis. Akhirnya Abu Tolhah mangkat perang, wis gendep sawulan beliau lajeng wangsul dilalah. Saking dugi griya piyambakipun lajeng dipapak kalih Ummu Sulaim, dipun adang neng lawang, lajeng diwenehi dahar, dikongkon siram, dikon adus, wenehi banyu anget kai anduk segere nemen dimulyakno wong wedok, mulyakno wong lanang. Alhamdulillah. Sareng kados ngoten, sak nguse rambung siram yo. Nek sing basa iku sing apik, aja kok keliru-keliru. Pak, jenengan dahar mangke kula siram nggih. Ayo bapake terus kebus mangke. Sareng kados ngoten, piyambakipun Ummu Sulaim tawa dhateng Abu Tolhah. Ya Aba Tolhah, halaka fiyya min hajah. He Abu Tolhah, sampean badhe ngersake kula napa mboten? Oh ya wis. Akhire kumpul dalu menika. Bakda kumpul Ummu Sulaim nembe cerita, Abu Tolhah kula badhe tanglet. Lah piye? Lek misale wonten tiyang titip barang lajeng sing dititipi niki kiyambake seneng kalih barange mau. Lajeng sing titip mara badhe nyuwun barang sing dititipake. Ngeten niki sing dititipi angsal mboten menawi ingkar angas mboten maringke barange. Haram kudu diwenehke. Lah alase napa? Lah iku wae wong liya, hae wong liya kok dijaluk gosok dosa hukume. Oh kaya ngono. Nggih. Lah Pak, sampean kudu ngerti anak niku lak titipane Gusti Allah. Kalau wingi sakderenge jenengan wangsul sampun dijaluk Gusti Allah, pun dipendet sakniki pun wafat. Oh, lha kok ora gelem crita kait mau awakmu? Lah ngerti yo mau cara gelem aku. Lho, lah wis kadung. Ya wis faing kadung fatrasna. Akhire nganti dugi subuh diterusno sowan dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku pun gujeng. Barang wis gujeng piyambakipun Kanjeng Nabi diceritani kada wa kada, beliau malah gujeng serasan ngendikan barakallahu fi lailatikuma, muga-muga malam-malemmu iki do berkah kabeh. Ijabah dungane Kanjeng Nabi, keturunane sahabat Anas putrane Ummu Sulaim niku nggadahi anak punjul sangka selikur, apal Quran kabeh, sugih-sugih kabeh mergo didongakno Kanjeng Nabi barokah. Alhamdulillah. Nah niki gimana nih kunci banget wong wedok sing iso mulyakno maring sing lanang lajeng nuntun anake dadi waladun sholihun, anak sing sholih berbakti dateng tiang sepae, insyaallah mangke dzurriyae saged barokah. Amin Allahumma. Mula kita para hadirin merhateake didik putrane kan diteliti dipernahake mergo sing sapa salihah kabeh putrane dijanji surga nikmat uripe saha matine, dijanji surga nikmat uripe saha matine sidanan
ditabuh. Nabi Sidana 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 Nabi Syaikhul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi Syaikhul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi Kosok wangsule menawi ana dadi wong tuwa gadai anak lanang wadon saha putra ananging dene ra bisa ngrawat kelunta-lunta awas dicadang wong iku ing jero neraka awas dicadang wong iku ing jero neraka Sidanan Nabi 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 Syaikhul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi Syaikhul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi mula wong tuwa para bapak saha ibu monggo dikuat non didik putra-putra iku kanthi soheh ngamale saha soheh ngelmu insyaallah Gusti paring kambang binahu insyaallah Gusti paring kambang binahu Sidanan Nabi Sidanan Nabi Sidanan Nabi Allah Allah Sidanan Nabi Sidanan Nabi Sidanan Nabi Allah Allah Sidanan Nabi Sidanan Nabi Sidanan Nabi Syaikhul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi Syaikhul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi Hadirin wal hadirat julasa inal kuroma al aizza hadaniyallah wa iyyakum wa iyyakunna ajmain. Akhirnya dos pundi Nabi Adam kalih Sayyidah Hawa. Riyen abah kula nek ngendikan yo, kenapa wong lanang iku kok akeh menenge tapi nek wong wedok kok akeh ngomonge tekan ngendi-ngendi. Beliau nek ngendikan mergo wong lanang keturunane Adam akhirnya mim niku lambene mingkem Adam. Mane wong lanang meneng ngantuk mati. Lha mulai wong wedok keturunane Siti Hawa nggih mati mat lazim utawa mat wajib mutasil. Awak nemalip nanti dawa ning ngomong. Kurang amek entek golek neh. Ana wae sing diomongke. Hadirin wal hadirat niki sing Bapak Ibu perlu ngerti. Wong lanang karo wong wedok niku didesain dening Gusti Allah niku benten. Menawi wong lanang niku didamel Allah Subhanahu wa taala kuat sisi akale ketimbang sisi rasa perasaane. Menawi wong wadon didamel Gusti Allah luwih kuat sisi perasaane ketimbang sisi
akale. Mulane kenging menapa kok ora ana wong wedok dikenake dadi imam salat sementara makmume niku makmum lanang. Mergo khawatir nek wayah jamaah sing dienggo ora ngelmu fikih ning perasaan. Ora pati kepenak ewoh imame keliru terus meneng wae. Sungkan aku karo Mbak Yu kuwi wong apian nek karo aku nek blonjo mesti digawe turahan. Lho wong jamaah kok tekan blonjo barang ya ngenggone akal. Makane hikmahe kenapa wong wedok ora kena dadi imam salat sing makmume kuwi wong lanang. Iki juga menjadi hikmah kenapa wong wadon niku ngimbangi wong lanang siji wong wedok loro ing dalem bab warisan utawa masalah kodok pengadilan. Jadi nek nengon pengadilan niku wong wedok loro dianggep kaya wong lanang siji, berarti nek wong lanang loro ngimbangi wong wedok sekawan. Kenging menapa? Sebab persidangan kuwi mestine akeh nganggo akale ketimbang perasaan. Lah nek nganggone perasaan ra sida ngukumi mangke. Ayo coba saudara saksi, apa alasannya saudara mengatakan bahwa penjahatnya si A? Saya itu kasihan Pak dengan si B, Pak. Bayangke juga Pak Hakim, coba jenengan perasaane piye? Niku dulur kula lho, Pak. Loh, iki persidangan kok malah bahas perasaan barang. Makanya keliru nek ana wong lanang nyengeni wong wedok gara-gara ora nggawa akale. Iku keliru. Ana misale bapak-bapak nyengeni karo si ibu misale, "Bu, wong wedok kok ora ngerti piye karepe wong lanang." Akale iku nang ndi akale? Keliru, Pak. Aja nganggo akal nek wong wedok kudune main perasaan. Sing wong wedok ibu-ibu ya ngono. Aja kok nyengeni sing bapak. Pak, pautrimane takon ngangkat wajan saka pawon kok ya ora iso. Perasaanmu ku piye dadi aku dajal? Ya ora nyambung. Wong lanang akeh-akeh nganggo logika. Hadirin wal hadirat. Akhire piyambakipun Nabi Adam kali Siti Hawa niki tukaran gegeran endi sing sabenere iso nggadahi putra niku asline sapa? Niki meh mirip. Zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Diceritakan dening Syekh Hani Al-Hajj tenggen kitab Al-Fuqissah wa Qissah. Nah niki kula ngertos kitab tapi nek sing cerita Nabi Syekh wau niku saking abina abah kula. Niku dipun critakake zaman Sayyidina Ali niku wonten qadhi sing terkenal ngalem sanget jenenge Qadhi Sureh. Sinten Pak? Qadhi Sureh. Niku ngalem banget. Suwijinipun wekdal ana kasus pimpinan ahli nahwu murid pertama Sayyidina Ali sing asmane Abu Darda atawin sing luwih terkenal Abul Aswad Ad-Du'ali. Setunggalipun wekdal Syekh Abul Aswad Ad-Dauli utawa Ad-Du'ali niki tukaran karo sing wedok nang ngarepe persidangan Qadhi Sureh. Jarene Abul Aswad, Qadhi Sureh, ngerti ya sampean bojoku wedok iki keliru dhewekne. Anak iki anakku, mestine aku sing berhak hadonah, aku sing berhak ngrawat anakku. Ning dhewene kepingin ngrebut anakku, pengin misahke aku karo anakku. Qadhi Sureh, aku nyuwun keputusanmu kudune hak bener temenan, tulung aku dimenangke. Jare sing wedok ora iso Qadhi Sureh, enak-enak wae barang wis gede diaku-aku dadi anake. Biyen jaman cilik nang jero kandungan hamil aku sing gawa. Nalikane aku turu mlumah ra kepenak mengkurup kaya jontitan. Ora penak kabeh tak nggo mlaku kaya tutupan wajan. Rasane ora ana sing kepenak, nggo mangan ra kepenak nyaduk barang anake. Wong meneh cilikane njero weteng nyodak nyaduk terus gede dadi Ronaldinho iku. Nah, mboten saged niki anak-anak kula. Jarine Abul Aswad ora kentekan omongan. Ora iso Qadhi Sureh. Iki anak-anakku sebabe apa? Sebab iki anak biyen titisanku aku sing duwe Banyumani. Dekne mung sekedar tak titipi rahim dheke tak titipno iki tok. Ora luweh ibarate dheke tukang titipan. Mosok kok sepeda diaku ndekne. Jarine sing wedok ora nrimake. Enak men mbok anggap titipan. Kowe metu kepenak aku metu loro. Langsung seketika Qadhi Sureh, menang kowe nduk, menang kowe nduk. Sing lanang, lunga kowe, keliru kowe. Bener omonganmu sing cah wedok iki. Heeh, jaman metune sing lanang penak, sing wedok ora kepenak. Kula mboten paham kula nggih. Pokoke intine
bahwa qadi sureh menangke dawe garwane Abul Aswad Du'ali akhire dimenangaken sing wadon mergo sing wedok ahaqu bil hadonah wong wadon si ibu luwe berhak ngramut utawa ndidik putra putrane men anake dadi walad ingkang sholih lan sholihah amin Allahumma. Akhirnya Nabi Adam alaihissalam kali Siti Hawa akhirnya bukti-bukti tantangan wes ngene wae, we must make a challenge, kita harus membuat tantangan. Challenge iku tantangan pak ora celeng beda meneh. Sampeyan kene misah-misah, mboten misah bahasa Inggris kuwi. Challenge, tantangan. Kita harus membuat satu tantangan untuk kita. Dan kita harus menyepakati jari Nabi Adam. Apa tantangane jari Siti Hawa? Wis ngene bae. Jajal manine sapa sing iso ngetokke anak kuwi sing paling berhak ngaku duwe anak. Siap wani. Wah akhirnya Nabi Adam ngetokke mani rasa takokke carane piye ngawur bapake kula jenengan niku. Suatu akhirnya Nabi Adam alaihissalam niki nitipaken manine didokok teng panggenan sing sae dikersakno Gusti Allah persis kados rahim akhirnya manak dadi putra jenenge Nabiullah Sis alaihis salam. Nabi Sis beliau lajeng nggadahi putra-putra ingkang kathah diantarane Nabiullah Nuh alaihi salam. Nabi Nuh nggadahi putra sekawan, siji jenenge Ham, loro jenenge Sam, telu jenenge Yafis, sing sekawan jenenge Kanan. Sing Kanan dheweke mutung ora gelem melu Nabi Nuh lajeng dadi wong kafir naudzubillah min dalik. Kanan ngetokke putra padha ae raja kafir jenenge Namrud musuhe Nabi Ibrahim. Dadi bapake karo anake padha, bapake bencoleng anake maling padha. Makane jarene kacang ora ninggalke kecuali kacang atom. Iku rasa lanjaran kuwi. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken, sareng kados ngoten sing Nabi Adam pun dadi putra jenenge Nabi Sis, sing dadi perkara niki sing wedok yaiku Sayyidah Hawa. Dinteni ora dadi anak malah biteng, ora rampung-rampung, ora rupa wujud menungso. Akhirnya di gua kalih Siti Hawa neng laut ditemu iblis jenenge bergejil. Napa? Bahasa Arab teng tafsir Sawi Azazil. Nek wong Jawa angel kon maca Azazil dadine. Wong Jawa niku gampangan no. Dikon ngomong wudu ra iso, wulu. Oh ngono. Kon walad dolin ra iso, walad jedolin. Walad jendolin niku apa niku? Wis jenenge wong Jawa ning akhire tiyang sepa-separian gampangke dumateng kula jenengan. Makanya bapak-bapak mbiyen tiang-tiang Jawa niku digampangno kalih para wali. Mendorot ra iso dadine melarat. Yang paling kepenak iso iku ya pikir niku peh padha niku. Fakir, masjid, rukuk, sujud niku bahasa Arab. Nek sing liyane rada angel. Raiyat niku asline sekolah lafal raiyatun. Ning ora iso kon maca nisbat barang raiyatun mboten saged akhirnya dadi rakyat. Musyarakatun kangelan dadine masyarakat. Wis anggere ngoten. Niku gampangno sangka para wali. Makanya kula jenengan kedah matur nuwun. Nek ana wong saiki kok ngarani wali songo ora ndek jasa, naudzubillah. Iku jenenge wong sing lali karo sejarah. Padahal mestine jas merah, jangan sampai melupakan sejarah. Hadirin wal hadirat ingkang kula mulyakaken. Akhire piyambakipun Siti Hawa guak manine ditemok karo Azazil utawa bergejil iblis dingkremi dadi anak mirip karo Nabi Sis diarani sayang Sis. Lah niku sing ngetokke keturunan ana Bathara Guru, ana pokoke niku pewayangan niku. Ana Togok, ana Semar, Petruk, Gareng, sembarang sak kanca-kancane niku kil kol jarine saka niku ning benere wallahu a'lam. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Terus sing dadi perkara niki sause ternyata Nabi Sis kali sayang Sis mirip banget. Akhirnya Nabi Adam bingung angger diundang Sis mara wong loro ding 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 kaya Ipin Upin persis padha. Bingung niki Nabi Adam. Iki sing Sis sing ngendi, sing sayang Sis sing ngendi. Akhirnya Nabi Adam nangis marang Gusti Allah. Gusti, iki judulnya iki gawe film bayi yang tertukar.
Musaya Haji Muhyiddin karo Rumana bareng kados ngoten piyambakipun si Nabi Adam matur kalian Allah Gusti anak kula niki ketukar karo sayang sis kula nyuwun pitedah sae panjenengan Robbana ya Robbana Robbana ya Robbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin sareng Rabbana Rabbana zalamna wa illam lana wa tarhamna lanaku minal khasirin. Akhirnya diwenehi pituduh hidayah dening Gusti Allah. Adam ojo bingung ngene wae wong loro ki antarane sis karo sayang sis kon gambar swarga engko lek awakmu iso bedakno ndi sing anakmu sis ndi sing anake iblis sayang sis oh nggih Gusti akhire sis dilil loro metu kabeh pripun Pak gawe surga ya saiki digambar jajal nggih apik plek gambarane padha persis sangka bangunane wit-witane atape ngisorane kaline nganti tekan widodarine padha wah iki Nabi Adam bingung maneh lha kok ya padha maneh rumah saku engko nek gambar swarga sing siji swarga sing siji neraka kok ya iso padha ngerti swargane ha sing saya sis doi bapake sapa mau bergejel dikandani pokoke padakno ngono wae nyontek kowe makanya ana bocah senengane garap perok nyontek kae keturunane aja diterus kesane hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken sareng kados ngoten Nabi Adam matur meneh malaikat Jibril mudhun ana foto Nabi Adam kok susah terus sampean ayo ora susah piye takon gambar swarga kaya padha plek bentuke sing bedake apa gampang lah napa malaikat siji tilii wis supit durung wis disunat burung lek wis ana sing dikhitan iku anakmu mergo ngalamate Nabi sis niku lahir langsung dalam keadaan sunat ngeten iki jenenge mukjizat Pak utawa irhas nek kanggo Nabi jenengan ra iso anake kok melu-melu didonga ya Allah anakku muga-muga lahir langsung dalam keadaan sunat tugel ya iya beda kelase niku kelas mukjizat pilihan lah Kanjeng Nabi mawon niku Rasulullah niku teseweten khilaf kok nek tenggen kitab Al-Barzanji niku dipun dawuhaken Kanjeng Nabi niku wulida makhtunam biadil kudratil ilahiyah Kanjeng Nabi niku lahir dalam keadaan wis dikhitan dening Gusti Allah kelawan kekuasaane Gusti ananging piyambakipun Syekh Ibnu Asakir tenggen kitab Tarikhu Dimasko sejarah kota Damaskus Suriah ngendikaaken bilih wonten setunggal hadis ingkang hasan diriwayataken dening sahabat Jabir bin Abdullah bilih Kanjeng Nabi nate cerita Kanjeng Nabi niku lahir dalam keadaan normal durung dikhitan pas nalikane tanggal 7 kelahirane dipun khitan simbahe ingkang asma Abdul Muthalib niku mawon Kanjeng Nabi kok dikhilafke oh jenengan melu-melu anake kon khitan sing wis jero weteng angel malah sing ora dikhitan anake sing lanang mboke niku sing wis nyoto dikhitan hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken lajeng kados ngoten piyambakipun Nabi Adam dingendikeni kalih malaikat sing nomor loro tilii gambar swarga setiap neng gambar swarga pintune kok ana tulisan miftahul jannah la ilaha illallah iku mesti anakmu sing jenenge Nabi sis ternyata ditilii sis dalem Pak loro mbaya kabeh saiki dibuka
apane Pak? Pakaiane. Sakniki Pak, engko bar boto kupat ya saiki lah. Oh nggih insyaallah. Aku dibuka kabeh ketara sing anake bergejil ora khitan blas jek koler-koler. Ternyata sing anake Nabi Adam wis apik wis resik dalam keadaan wis dikhitan mergo tandane Nabi Sis niku lahir langsung ulida mahtunan, lahir dalam keadaan khitan. Alhamdulillah. Nah, sarene wong saiki ora iso kaya para nabi yo nderekaken lakune para nabi, cek lahire ora dikhitan lak ning sawise dikhitan men kados akhlake para nabi lan aulia lan para mursalin. Amin Allahumma. Lajeng sing nomor loro gambare didelok ternyata Nabi Sis alaihissalam cetha ngelong-elong nenggon pintune swarga niku wonten tulisan Miftahul Jannah La ilaha illallah Miftahul Jannah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mif. Ayo ditabuh. Ya iku kalimat tauhid nyuwiciake dateng Allah Sang Maha Wahid kunjine surga iku kalimah tauhid nyuwiciaken dateng Allah Sang Maha Wahid Miftahul Jannah La Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken, sepindah hikmah disyariataken khitan inggih menika napa? Inggih menika
ngulang dumateng kawula lan panjenengan sedaya saha putra-putra maring syariate para nabi-nabine Allah lan utusane Gusti Allah. Yaiku napa? Kangge sibghatallah, tandha ngalamat sing dititipaken Allah dhateng kula panjenengan supaya jelas imane tauhid Islam lan makrifate. Amin Allahumma. Hadirin ingkang kawula muliaken, ingkang nomor kalih, kenging menapa Allah maringi syariat khitan. Luweh-luweh niki putra ingkang asma Muhammad Irfan, kita dongaake muga-muga leres dadi putra ingkang shalih. Allahumma. Hadirin ingkang kawula mulyakaken, ingkang nomor kalih napa? Hikmah dipun syariataken khitan dening Gusti Allah inggih menika al-ikhtima aula minal atibba. Luweh apik njaga kesehatan ketimbang ngobati penyakit. Leres mboten? Luweh apik ngendi ngombe obat karo njaga kesehatan? Luweh apik njaga kesehatan. Nek njaga obat kok obate entek langsung kok mati lho, cepet ora karuan. Lara dhisik nemen misake ning ya misale ngaten mawon. Luweh apik endi antarane tarak kanggo wong sing duwe penyakit diabetes? Ana sing duwe penyakit diabetes? Muga-muga mari Allahumma. Wong sing duwe penyakit diabetes sing ora oleh mangan kadar gula tinggi melebihi kadar 2 cendok makan setiap harinya, nggak boleh. Luwih apik dhewekne tarak poso aja kakean gula ketimbang setiap kali ape mangan suntik insulin dhisik men ora kena kadar gula tinggi. Wis suwe disuntik terus kimia mlebu nang jero awak, suwe darah duran naik tekan jerone utek. Ya dadi mek separo cangkeme. Kena stroke. Naudzubillah min. Bahasa Arab stroke niku falij, wong sing lumpuh separo. Naudzubillah min. Muga-muga kula jenengan sehat badane, sehat awake, barokahe bulan Maulide Kanjeng Nabi. Allahumma. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Lah sing jenenge khitan niki ngajarno dhateng kula panjenengan supados ikhtima. Ikhtima niku manane ngeker, cara dokter tarak. Nek wong niku mboten disupit, mboten disunat. Padahal si jenenge khasyafah niku mustahakul izalah, berhak untuk diilangi. Niku akhirnya metu penyakit. Paling sithik diarani sarata nudzakar. Wong saiki ngarani jenenge penyakit kelamin, virus HIV dan AIDS. Awas yang dokakan umbi banyu putih itu kena virus HIV. Hasrat ingin vivis. Naudzubillah min dzalik, goro-goro ora sunat terbukti tiang-tiang barat penyakit aneh-aneh sing nembe wingi ana penyakit niku jenenge Singaraja. Penyakit singa niku wong jeneng virus wae urung apal ana anyar maneh. Corona urung pate apal definisine, wis ana lambda. Ono varian anyar meneh. Naudzubillah gara-gara apa? Karena gak njogo kesehatane masing-masing. Pemeneh sing jarene ono mangan lawa iso dipangan niku. Naudzubillah min. Kula malah tahu krungu ono fatwa kiai niku nyeleneh, Pak. Ditangleti kali santrine. Pak Yai tanglet. Apa nang? Pertanyaan saya, bagaimana hukum makan cindil? Wah, aku nengati langsung haram cetok. Oh, ternyata kiai ini malah jawabnya, loh cindil itu kalau dikai kecap enak. Iki stres opo iki ya Allah, kok malah murah cindil dikai kecap enak. Loh haram. Makanya zaman akhir niku kudune diteliti sapa sing mulang. Aja kok mriwal kedual, mbuh sandal, mbuh bantal mulai diuntal. Akhirnya orang ngerti halal haram. Naudzubillah min dzalik. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Kedua, syariat khitan memberikan pelajaran dumateng kula panjenengan al-ikhtima aula minat atibba. Nek cara wong saiki lek bahasa engkeke lebih baik kuratif ketimbang preventif. Lebih baik mencegah ketimbang mengobati. Cah nom-nom ngeten iki sing durung kena penyakit dijogo awake. Aja nganti minum-minuman keras, alkohol, ciu, brandy, whisky, topi miring, topi jejeg wis kabeh kuwi.
anggur kolesom yen ora tak apalke dihadoroti ben tobat wonge. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken, makanya kula sangat bangga sekali ketika pemerintahan mengatakan kepada seluruh pejabat dan aparatnya say no to the drugs, katakan tidak pada narkoba. Mergo apa? Anak kok wis kena konsumsi narkoba ngalamatin apa? Siji, mencil saka keluarga atau gelem sosial karo dulur. Niku hati-hati nek ana anak kaya ngoten niku. Biasanya wis mulai kena bentuk narkoba iki bahaya. Naudzubillah min dzalik. Utawa nek ana anak kok mencil dhewean ora pede awake nek ora kena narkoba, sing nomor loro kakean onani. Apa ngertos ora onani? Kemejo. Naudzubillah min dzalik. Istimna bahasa Arabe. Haram hukume, mboten angsal. Mergo napa? Dadekke hormon sing ana ning otak setiap manusia dikasih keistimewaan Allah jenenge DHA. Niku selaput otot sing didamel dening Gusti Allah, saraf sing ana ning jero otak kita sing kanggo njaga ngerteni ndi sing apik, ndi sing elek. Lah bocah sing kakean onani utawa drug narkoba mau sarape ilang mulai susut, akhirnya dene ora iso bedakno ndi barang sing apik ndi barang sing elek. Naudzubillah min. Niki pelajaran banget. Pumpung wong tua bapak ibu anake sing durung do kasep, muga-muga do slamet. Allahumma. Niki pumpung durung do kasep dicegah dari sejak dini. Niki delok syariat kita, al intima aula minal atiba. Lebih baik jenengan susah-susah kanggo nyegah putrane aja nganti salah kedaden ketimbang mangke tangkep polisi masuk kawasan rehabilitas. Misake bocah niku melong dhewean teni nang ora sehat dhewekne. Misake akale wis ana sing konstruksine ra beres. Naudzubillah min dzalik. Makane sinten malih sing ngrumati putra-putrane kula jenengan, nek mboten jenengan-jenengan kiyambak, kula mun namung saged ndongaaken muga-muga panjenengan ngawal putra-putrane sampai lulus dadi putra ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat julasa inal kurama al aizza hadani Allah wa iyyakum wa iyyakunna ajmain. Beda nek sing tiang-tiang boten gelem sunat boten jalani syariat niku iso-iso akhlake didamel Gusti Allah nemen. Naudzubillah min. Koso wangsule sing gelem ikhlas nderekaken syariate Gusti Allah insyaallah didamel alus atine. Amin Allahumma. Kula critakake ati alus karo ati kasar setunggalipun wekdal niki diceritakaken tenggen kitab Mukhtarat minal Qasas Al-Mu'atharah. Setunggalipun wekdal sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an kiyambakipun iki blonjo nang pasar. Sareng kados ngoten nembe blonjo dirogoh niki sae ilang ora metu duwite. Dirogoh-rogoh lagi duitku ndi kok gak ono padahal mau aku yakin 100% asli nggo shot. Aku nggawa duit mau. Lah kok arep blonjo kok malah ra ono. Jajal ibu-ibu wis entuk tekan pasar ono diskon 50%, jebul gak nggo duit. Piye perasaane? Lah yo ngoten niku sahabat Abdullah bin Mas'ud. Susah lagi aku nggo duit nang ndi? Jebul-jebul wonten piyantun sing nyolong tapi ra ngerti. Lho kok iso ra ngerti, Pak? Ha nyolong, lah nek ngerti jenenge gosop. Nyolong iku ya mesti wonge ora ngerti. Wah, akhirnya kanca-kancane Abdullah bin Mas'ud bersumpah serapah. Wallahi ya Allah, Allahumma iketok yadas sarek. Gusti, muga-muga jenengan ketok tangane wong sing nyolong niku. Dadi wong sing buntung, wong sing rekoso uripe. Naudzubillah min dzalik. Tapi sahabat Abdullah bin Mas'ud beliau ngelus dodo, beliau lajeng gujeng. Allahumma in hamalahu wujudul hajah fabarik fi ya Allah
Gusti nek ana wong sing nyolong duit kula mau ternyata kok wonge butuh, mbah dienggo obat nukokke wong tuane sing lara, mbah dienggo wong sing mangan keluargane sing lagek pirang-pirang dina ora dahar, mbah dienggo maringi wong sing liya sedekah, kula nyuwun muga-muga bondone wong mau niki ya Allah dadi bondo meskipun colongan ning barokah. Ngene gak wali ora ana ngeten iki. Dicolong tapi ndongake sing nyolong barokah duit colongane. Kuat jenengan kados ngoten. Oh, ora bisa ya aku dicolong diteni anak putu keturunan 7 mati kabeh. Ya nek mati kabeh ora tekan 7 keturunan. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Beliau lajeng donga maneh, Allahumma in hamalahu jiraatuhu alal maksiyati faj'al Allahumma akhira dunubi. Gusti menawi niki nggih diceritakan Imam Ghazali tenggen kitab Ihya Ulumuddin bab tawakal juz sekawan. Gusti menawi wong mau nyolong mergo wani kurang ajar maksiat kalih panjenengan, kula nyuwun niku dadekno dosa sing terakhir ki ambake sak badane nyolong duit kula jenengan paringono tobat. Alhamdulillah. Nih wong sing atine resik temenan mergo ikhlas nderekaken syariate Gusti. Lho niku kan Ibnu Mas'ud Pak, sahabat angel nek niru. Ya wis tak contohke sing paling cepak. Piyambakipun Rama Kiai Arwani Amin. Allah yarham tiyang Kudus. Mbah Yai Arwani Amin niku suwijinipun wekdal kalih para santri-santri ingkang nderekake wonten tiyang gangsal ngoten. Niki badhe tindak menyang Surabaya, badhe tindak maring Ngayogyakarta, badhe sowan tenggene Simbah Yai Munawir Krapyak. Sareng kados ngoten piyambakipun Mbah Arwani tenggen napa niku pemberhentian bis niku terminal. Tenggen terminal niki wau, terminal biyen Pak, nang Terboyo utawa nang Mangkang kono. Niku kan jambret pirang-pirang. Nggih mboten. Nek ora ngono calo pirang-pirang. Wonten sing menangi calo akeh. Kula nate kok kene Wonosobo kon bayar 200.000. Lah dikai berapa? Lho tak kei. Barang aku ngerti nek calo tekan tengah. Piro Pak? 50.000. Waduh, kena 150 iki. Aduh. Ya wis Gusti piye meneh ape bales ora iso. Akhirnya ya dipaksa ikhlas kudune. Wong pancen ora ana pilihan maneh. Mosok ape ndongakno muga-muga tangane tugel ya sakake to. Wong kadar duit 150.000 kok tugel tangan. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Wah, akhirnya Mbak Arwani nembe mlampah niki teng apa niki terminal badhe numpak bis niku lho kali santri-santri nggih. Mboten beto mobil kiyambak, mboten beto mobil pribadi kiyambak. Zaman riyen tesih arang sing di mobil, saiki telecek kok sepeda motor. Wong fakir saiki minimal HP-ne 5. Padahal biyen zamane Kanjeng Nabi, sahabat Abu Hurairah niku fakir-fakire sahabat. Piyambakipun randi fasilitas dunia, jangankan fasilitas mangan kangelan. Sahabat Abu Hurairah saking kangelane beliau ngendikan dhewe, wallahi demi Allah sedina sewengi aku semaput ping 3 mergo gak mangan. Ana wong saiki semaput mergo gak mangan wonten mboten? Nek kakean mangan ana apa ora? Pirang-pirang nang rumah sakit ana sing jeblok ususe gara-gara ondol kakean mangan. Wong sing jeblok sikile gara-gara sate karo wedhus dienggo gulik-gulinan terus. Ora ana, gak tau krungu aku contoh. Saiki ana wong sing mati karena kelaparan, ora ana. Nek busung lapar ijek ana pancen. Tapi nek sing zaman biyen semaput bolak-balik Abdullah cerita minimal sedina ping 3. Maksimale ora diitung. Mlaku semaput. Darah rendah soalnya. Wong saiki sih insyaallah ora. Kita niki uripe wis kepenak, gemah ripah lo jinawe tata tentrem kerta raharja. Allahumma mung kena syukur napa ora ngoten. Aja kok nek ketemu kancane musibah syukurin, keliru neh kuwi. Hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Mbah Yai Arwani Amin piyambakipun lajeng niki menggah nang bis. Dilalah wong jenenge nasib, ora ngerti kabeh. Waya badhe munggah neng bus ana jambret maling apa istilahnya copet. Padha niku copet, jambret, maling, keparat iku padha. Kanca kabeh iku. Terus difatihai entuk kabeh. Sareng kados ngoten dijambret kalih tiyang niku wau. Mlayu
badhe dikejar kali santrine sing disengeni kali Mbak Arwani. Nang. Dalem Mbah, ora usah dikejar. Lah maksudnya dos pundi Mbah? Wis barke wae. Lah jenengan dicolong lho Mbah. Duitnya jenengan telas dikit gawa wong kae. Lah ora aku to sing nyolong. Maksudnya? Lah yo, ora aku to sing nyolong. Mboten. Jenengan dicolong Mbah, tapi kan aku gak nyolong. Mboten. Ya wis to. Sing penting aku dijogo Gusti Allah gak nyolong. Ning aku sing dicolong, berarti dindolimi ning ora dolim. Lha terus pripun Mbah? Wis tak ikhlasno ora usah mau kejar. Masya Allah. Ana wong saiki kaya ngono. Nek ana tak colonge saiki. Nek ana model kaya ngoten niku. Ning ngeten niki tiang-tiang sing wis didamel Allah atine resik mergo ikhlas nderekaken syariate Gusti Allah. Ingkang angka terakhir hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken, setunggal hadis dipun riwayataken dening Imam Muslim bin Hajjaj An-Naisaburi tenggen kitab Al-Jami'us Shahihul Musnad Al-Muttasil ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setunggalipun wekdal Kanjeng Nabi maringi pawertos dumateng para sahabat sing dilalah wonten sing penyakiten nemen ora mari lajeng diwarai donga Kanjeng Nabi, alhamdulillah pinaringan mari. Allahumma sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika min syarri ma ajidu wama ukhadiru. Niku dipun waos badhe salat ping 3 niku riwayat sahih dening Imam Muslim kanggo tiang-tiang ingkang dicoba Gusti Allah nembe gerah, muga-muga pinaringan cepet mari. Kita dongaaken sekali lagi putra menika ingkang asma Muhammad Irfan, muga-muga ndang lek mari, ndang dadi putra ingkang sholih, ndang dadi putra ingkang birrul waliden, ngabekti dumateng bapa ibu, lumeber dumateng kula panjenengan dados tiang ingkang sholih ingkang dipun ridhoni dening Allah minad dunya hatal akhirah. Amin Allahumma. Mekaten ingkang saged kawula aturaken nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Wallahul musta'an ila thoriqil hasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridullah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan wa fi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi wa 'azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasil haqqi bil haqqal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannatal ma'brar ya aziz ya ghafar. Jazallahu anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ahlu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.